bakat Dewa Batara. Orang nyono, orang ngira yang to aku mono kasandrong yang gelong kacang-cang yang tambang kesrimpet udet-udet ting kenyo pradesan Nolowati tempe tahu kue I love you ono sego tiada iwan panci aku tresno karo kowe lo Nolowati leng-lenging driya mangu-mangu kung kanduhan rimang lirleno tanpa kanen untuk
Waduh. Keteruan loh ya. Paman apa loh man? Iya kan. Man, bilang aja sengahkan man. Aku ki wong tuwa. Nek mung lelagon kaya mangkono kuwi ki wis jaman dhisik ya aku nglothok. Wito miji pisan. Nek ora salah kuwi anu kok handan ATT. Tommy Jepisa. Yang ngetos bacute niku wau boten. Di sini. Di batas kota ini. Ini ku tuliskan surat untukmu. Agar engkau mengerti perjalanan hidupku untuk menggapai cita-cita. Yang Nolowati yang Nolowati ngopo baju ya. Wan, Wan, wonten menapa, Wan? Wonten napa? Antos ngene kene. Napa nipun? Macet. Ya. Wong menika garung kalian Nolowati ya. Nolowati apa to biji bisa? Meniko mau kegambaran ing ati kula menawi kula menika ya nembe gandrung kalian Nolowati boten wonten manungsa sanes kajawi Nolowati ya pramila kula nyuwun sih sabianku paduka ya. Subat. Hup. Aja ngene-ngene terus. Meniko repot. Aku kuwi iso rontok. Pripun ya? Sik. Kok melu njenengan. Bocah ki maneh ngendi? Wonten mriki ya. Meniko ngingking rasa aku, Man. Yen raklemu Nolowati iki lah anake dhewe. Leres. Nolokane saking karangan. Kadempet. Kowe gandrung karo anake Mbak Tut. Nggih, ya. Liyane wae. Aduh. Kleru ingkang lho paman-paman iki. Kleru. Cinta itu tidak bisa dipaksakan kalau tidak terpaksa yo yang. Dan tidak ada niat. Terus ngopo amung sawiji. Wiji ning kono. Wiji tak saklan ate. Wiji niku setunggal. Yen kowe sing ngarani setunggal, yen sing ngarani aku wiji wiwine. Terus lha menika amung kula. Piye to ya? Terus napa amung salah satu galeng manusia yang ingkang wewangi Nolowati putranipun Nolokane saking Karang Kadempet. Umar
upama dijoli ngono gelem. Haiya. Kemboten saged noya. Suaraku kejuren. Kesel. Bu priyane. Pamanmu ngilmi duwe kenalan akeh penyanyi campur sari yo. Oh, wonten, Mas. Penyanyi campur sari wonten. Penyanyi dangdut wonten. Sing kelingkelane. Antun milih, Man. Mah. Penari. Mau dadak numpake kuper. Mah. Namung lolawati ya ingkang sampun lebet jroning ati kula. Lah wingi-wingi dudu lolawati. Saiki lolawati jane iki piye to, Ken? Wingi iki sapa? Oh, wingi di sanes lolawati lho. Nila. Kuwi amung ekstra. Ora wong tresno nganggo ekstra iki piye to, Ken? Rapopo jejere wong urip ning alam donya kuwi kudu maneka warna lho. Tuntune kepiye? Ya kaya mau nganggo ekstra ora apa-apa yen to ora konangan. Nah, banjur yen to sak mengkone konangan lah piye? Ya ora apa-apa. Heeh. Dicak ngendi ta pemelu? Mat. Nyuwun tulung. Kula pun lamaraken lolawati nggih yang yang sang sengkuni. Ora sah langsung menang wis. Yen pancen wis dadi kekarepane. Nggih. Pun tiyang kang tanggung jawab. Matur nuwun. Paman, pamanario. Aduko ading lamaraken. Ya. Wonten ing ning Karang Kadem. Napa mboten asor menika? Paduka cecering pepatih. Mak, apa kowe? Apa nuce-nuce lho? Lho. Engko tak setrika raimu lho. Waduh, Ken. Mbok iya sing sawang apa didite to? Menawi tresno menika mboten sisah nyawang apa bibit-bibit. Menawi pun tresno langkung sret tes. Kangge Bapak Prabu Duryudana sanjian kalian ngolo garek wis cuh. Sinmen. Timbangane ponakanmu mengko lepek gantung. Oh mati lho. Aja, aja. Aku diri bunuh lho. Aja diri. Diri bunuh iki. Apa diri bunuh? Lah apa to? Bunuh diri. Oh, dibalik to. Nek ngandine iki ora lara. Nek apa? Tak jebleske kono wae. Matur nuwun. Aja seneng nyiksa awak. Nggih. Nggih. Dalam pinggang inggale wala yo ulung aku waduh jan wong kadurungi menika ndek gelipun ingkang kecicir mas ora entuk nolowati matur nuwun nggih mang oh iya padha-padha waduh soto muni waduh gembira paman asma tomo ya apa ora tau madang to. Lho piye to, Gan? Piye? Lah wong kok sing gedhe mung brengosen kok. Sing medeni mung dino cetok ra kok. Yo brengose iki. Paman tekasono to iki. Wis pangle iki pamanmu. Ya ampun. Pancak julut apik ya, Mas. Apik, apik. Kakang. Iki paman sinten to? Lho, iki paman Citraksa. Boten mah. Kula boten supe kalian patuko. Aku sapa kae? Menika kan anu trasi.
Woto kaya mengkono gandrung liwung satemah bingung han nggih sang Lesmana Wandra Kumara nggih nya ngarsa ngayonaken sang Nalawati kausa kocap kanthi ingkang winuwus nenggih ingkang samya gegojekan wonten ing sak pinggiring sendang serayu